podo. Liwat kalen kene iso apa ora? Kandani kon ngetan malah. Tak kira apa ini? Jadi kok ngobrol sama ini lho. Oke, maksudku ono videone. Ono videone. Salah perbodo iki kebakar niku. Endi? Iku kok elek kang seno rowek kok. Video ayo wis kuwi kawenan iki ngetanku. Tetep ora kok. Action-nya. Jadi iki piye? Video. Wah. Omong. Ya ora sa omong ben natural. Lah aku lek karo bumi. Ndi? Ora, ndi? Aduh, ora ketu mrindadi dadi kok rutine ngamu kok. Sabarane. Ora apa-apa ya. Biasa nang alas iku lewat kene lho. Lewat kene lho. Adin. Ewangi. Tenaga, Bro, ewangi, Bro. Gede, Bro. Apa iki? Golek anu, Mas. Golek. Budi. Rosak, Bro. Masih ketok sian. Ewangi angkat telang. Di. Yo. Ewangi sik. Apa pek engko? Enggak, malah bukrek kowe. Ya, Ci. Bro. Lu. Ambei. Ambei papat. Hah? Tambahi. Suarane ganti lagi. Wong 5. Halo. Nah ya. Halo. Iki sing gas sing selesai. Ayo ayo. Ji. Kok
dari biro kiri siji. Cukup. Gene putra sak meni iki lho. Bapak andek di, Bro. Bapak andek. Andekane. Kandhane iki kok dedeh. Kandhane wong tuwa nggugu apa oleh. Oleh. Kudu dipek sik. Pinggir-pinggir tawas kok. Kurang tenan. Darah unduk. Gue mancing. Dipangan enak mancing. Kuara tuh. Panjang geng cakai. Iso. Cahiku iso ana no. Kan mandang lewat tengen. Oke. Cai masih. Mau senti under nih. Menyesatkan. Aku tak sing duwe iki lho. Dia motor dhewe parkir iku pas. Motor lah dhewe kono. Motor megorene iso jene. Parkiran panjung iki yo kono iki. Lumang sing kuwi ada ya pengen ndek nggo apa? Duh. Audin to, Pak. Desa kemang. Audin to, Pak. Nggo apa lho, Pak? Jarang aku apa-apa, Pak. Engko nek muleh, Pak. Rasane gilir. Ayo. Ayo lho. Saya mau nonton ke sini. Oh, gak bisa, Pak.
Gaul. Oke.